Sapa ngongkon tumbas-tumbas? Wong ana awake watukan. Iku, susu iku yang garai watuk, duduk es tok. Bah, mimi obat mari ini ya. Sapa ngongkon tumbas koyo ngono? Ibu kan wis ngomong, ndak oleh tumbas-tumbas dhisik, lek watuk karine koyo ngono. Aku. Iya. Tapi AA kan watuk. Ya apa lek watuk bengi iku? Perute sampai sakit iku. Iya, apa kok tumbas-tumbas koyo ngono iku? Ini obat lho mari ngene.